Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala al mu'allif rahimahullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi istanzilu amriyamudun sirah. Amriyamudun sirah arizqa ing rezeki bisadaqah kelawan sedekah. Rezekimu lek kepin akeh carane dipancing ngambek sedekah. Amriya rezeki dengan cara bersedekah. Wal bukuru utawi meruput budal awal. Utawi budal awal iku mubarakun dan barokai. Jadi apa-apa budal awal, ngaji budal awal, jumatan budal awal, iku barokah. Niki mau ngaji kok budal akhir, iki mau perjalanan nado, iki mau teko ujung pangkah. Angkite godak-godak trek iki mau. Tapi arek gak kira buyar, khataman kok tenang ae. Langsung menggore ini teko pangkah. Yazidu nambahi apa bukur fi jami'in ni'am ing dalam sekabe pira-pira nikmat. Wis pokok walhasil budal awal iku apik apa ae. Bareng apik khususan kelan khusus fi rezeki ing dalam rezeki. Wa husnul khotti utai baguse tulisan iku min mafatihi rizki setengah saking piro-piro kunci ne rizki. Uangnya lah tulisannya api iku hebat iku termasuk kunci-kunci ne rizki. Wabastul waji utawi ajere rai ya, wajahnya berseri-seri ajer ajere rai wati bul kalam lan baguse omongan iku yazidu nambah apa bastul waji nambah fi rezeki ing dalem rezeki. Dadi wong iku wajah iku didelok wong liya iku nyenengno ngono walaupun sumpek tapi kaya ceria itu rezekine nggarai jembar. Tibul kalam juga begitu yazidu fi rezeki. Wa anin Hasan bin Ali radhiyallahu anhu lan den riwayataken airwiya an Hasan bin Ali apa kan sulbet fina dawu kan sulfina iki naibul fa'ilir wiya sing dikira-kira no kan sulfina utawi nyaponi latar utawi nyaponi halaman latar wa ghaslul ina'i lan ngumbah wadah iku majlibatun jane mujlibatun jane mujlibatun nenae narik lil ghina maring soge lho lho dadi omamu ya nang latare ku disapu iku rezekine nggarai lancar kora-kora aja sampe numpuk iki ya dadi ngumbah wadah-wadah iku ya narik nang kene ghina wa aqwal asbab utawi luwe kuwate pira-pira sebab al jalibati aja jaliati rek al jalibati nganggo bak kang narik al muhassilati kang ngasilaken rezeki maring rezeki iku iqamatus shalah ngedekaken salat bi ta'zimi kelan ngegungaken wal khusyu'i lan khusyuk paling kuatnya sebab sing narik nang rezeki ya wis salat dengan khusyuk wa ta'dilil arkani lan ngelurusaken pira-pira rukun ya jejekaken pira-pira rukun wasairi wajibatiha lan sekabehe pira-pira wajibe arkan sunaniha pira-pira wajibe salat ya wasairi wajibatiha lan sekabehe pira-pira wajibe salat sunaniha pira-pira sunate salat wa adabiha lan pira-pira adabe salat wa sholatu duha utawi sholat duha fi dhalika yang dalam mengkono jalbul ghina tulis jalbul ghina narik suki
iku ma'rufatun dan kenal ya wis diwerui masyhuratun dur masyhur. Wis maklum wa qira'atu suratil waqiati utai maca surat waqiah khususan kelawan lebih-lebih itu kelan khusus bilaili ing dalam waya bengi waktan naumi ing dalam waktu ngarepaken turu. Waktu ngarepaken turu. Wis wa qira'atu suratil mulki lan maca surat al-mulk wal muzammili surat muzammil wal laili idza yaghsha lan surat wal laili yaghsha wa alam nasrah lan surat alam nasrah wa khudurul masjid lan nekani masjid qoblal adzan sadurunge adzan iki kabeh jalbul ghina iki wal mudawamatu lan ngelanggengi ala taharah ing atase suci gak tau batal batal wudu iku hebat wadau sunnatil fajri iki lan nekani sunnat fajar yakni qobliya subuh wal witri ay wadau sunnatil witri wal witri lan salat witir fil baitin dalam omah iki ya termasuk mujlibatun lil ghina wa la takallama ora guneman sapa se talibul ilmi bi kalami dunya kelawan kalam dunya badal witri sawuse witir iku wala yukfira lan yen ora ngakeaken sapa talibul ilmi mujalasatan nisa'i ing ngancani longgo pira-pira wadon ing ngancani longgo wong-wong wadon ya santri ojo terlalu sering longgo-longgo jagrok-jagrokan ambe arek wedok illa indal hajah kecuali ing dalam nalikane hajah wa la takallama lan yen ora guneman sapa talibul ilmi bikalamin kelawan kalam laguin kang nganggur ghairu ghaira ya kene gak apa-apa istisna sing apik ya ghairi jer ghairi mufidin kang ora berfaedah baik lidinihi maring agamane talibul ilmi wa dunyahu lan donyane talibul ilmi aja guneman barang-barang sing gak ana faedahe baik ndak faedah kanggo donya utawa kanggo agama wakila lan didhawuh napa man manane man desapane wong iku istagola sibuk sapa man ketungkul sapa man bima kelawan barang layak nihi kang ora maedahi apa ma ing man kang ora berfaedah wis apa ma ing man yafutuhu mongko lepas ing man mongko pot ing man apa ma barang yaknihi kang berfaedah apa ma jejer ing man kang berfaedah apa ma ing man barang siapa menyibukkan diri dengan sesuatu yang tidak faedahnya maka barang yang ada faedahnya akan lepas wis maklum qala dawu sapa bazru jamhar idza arata dawone nalika ngarepaken sira idza raita nalikane ningali sira arrajula ing lanang yukfiru hale kene kang kene ale kan aljinsia yukfiru oleh wajah loro hal boleh naat ya boleh wa badaghi khalisin min daini ya juzu antah tamilal wajah ini kok yukfiru hale to kang ngakeaken sapa rajul kalama ing kalam titenono ya lek ana wong kok senengane ndobros ae berarti majnun ae fastaikin mongko yakino sira bijununi kan wedhane rajul qala dawu sapa aliyun karramallahu wajah dawu ngene idza tamana likane sampurna apa al aklu akal nakoso mongko kurang apa al kalamu ngomong wong iku lek akale sempurna omongane titi dadi lek ana wong kok ndobros ae berarti akale gak sempurna ya majnun ngono mau qala dawu sapa al musannif rahimahullah dawu ning ngene ittafaqo nyocoki sesuai to nyocoki li keduwe ingsun fi hadzal makna ing dalem iki makna maknae dawu sayyidina ali idza tamal aklu nakosol kalam iku apa sing nyocoki syi'run syair ana syair sing cocok ambek dawu sayyidina ali tabilun lahu dunal fuhuri fadailu fuulun mafailun fuulun mafailu idza tamma nalikane sempurna apa aqlul mar'i akale wong suwiji wis kala mongko titik apa kalamuhu omongane almar'i wa aikin lan yakin nasira
bihum kilmar'i kelawan budhoe to kumprunge wong suci kelawan kumprunge to budhoe wong suci ingkana lamun ana sapa mar'i iku muktsaron kok muktsaron biasa muktsira biasa apa-apa wong kang akeh omonge yakinlah lek ana wong kok akeh ndombrose berarti dhek iku kumprung ya. Bareng 1 2 3 idza tamma aqlul mar iqalla kalamuhu wa aykin bihum kilmar in kana muktsara wa qala lan dawu sapa akharu wong kang liya kamulal jamali minal buhuril kamilu mutafailun mutafailun mutafailu anutku utawi ngucap iku zainun dadi perhiasan. Pada dasarnya nutku itu perhiasan. Cuma wasukutu te meneng diam iku salamatun selamat. Dadi faidana tokta nalikane ngucap siro falatakun mongko aja ana siro iku mukthiron wong kang akeh ngomongi ya. Mau ngomong silakan ngomong sak cukupi aja akeh-akeh. Iku mukthiron wong kang akeh omongi. Ma inna dimta ora getun siro ora getun siro ala sukuti ing atase meneng marrotan kelawan sepisan walakot nadimta lan nyektine getun siro nyesal siro alal kalami ing atase ngomong les kadung ngomong getune miroron kelawan bolak-balik lho getun gak ngomong paling getun mek siji tapi kadung ngomong getune akeh kadung jeplak cangkeme gak iso dibalekno coba kamulal jama ayo 1 2 3 anutku zai nun wasuku faida natok tafala takun muktsira inna dim ta'ala sukuti marratan ma inna dim lasu miroro wa mimmalan iku saking barang yazidu kang nambah apa ma fir rizki yang dalam rizki termasuk hal-hal yang menyebabkan rizki lancar mutada mu'akhore utawi ayakula utawi ngucap takwil masdar ini mutadae utawi ngucap sapa talibul ilmi kula yaumin dalam saben dino bak dan syikokil fajri sause meletee fajar setiap hari setelah fajar keluar ngucap sampai kapan ila waktu sholat tumuka waktune sholat sholat subuh maksudnya ngucap subhanallah ing ucapan subhanallah wis manane ya kelawan mau suci ni Allah sifatnya Allah al-azimi kang agung subhanallah ya podo kelawan mau suci ni Allah wa bihamdihi lan muji ing Allah astaghfiru jaluk sepura ingsun Allah ing Allah wa atubu lan taubat sapa ingsun ilaihi maring Allah iki diwaca kapan sadurung sawise meletake fajar sampai salat subuh diwaca mi'ata marrah kelawan 100 ambalan iki rezekine gale lancar mane wa ayakula lan nyeto ngucap talibul ilmi la ilaha illallah ing la ilaha illallah sak teruse ora ora ana pangeran iku maujud illallah almaliku kejaba Allah almaliku kang ngrajai alhaqqu kang hak almubinu kang pertelo iki diwaca kula yaumin dalam saben dina sobahan dalam isu wa masaan lan sore diwaca ping pira iku mi'ata marrah kelan 100 ambalan mane wa ayakula yang ngucap sapa talibul ilmi badal fajri sawise fajar kula yaumin saben dalam saben dina maca alhamdu ing dawu alhamdu iki manane utkp puji kula ilah kedua Allah wa subhanallah kelawan maha suci ni Allah wa la ilaha orana pangeran iku maujud illallahu diwaca ping pira iki salasan kelan telu salasin lan telung puluh telu apa nih marrotan ambalane semenuka wa ba'da salatil maghrib lan sawi salat maghrib aidon halemane padha karo ba'dal fajar iku ya diwaca telung puluh telu wa yastaghfiru lan jaluk sepura sapa talibul ilmi Allah taala ing Allah taala ping pira sabina klan 70 apa ne marrotan ambalane ba'da salatil fajri sawise salat fajar wa yukthira jane wong mang yastaghfiru saiki yukthira molah maleh harakate iki sing bener mang wa yastaghfira ae ngatope nang wa ayyakula kok wis
wa yuksira nasopane yastaghfira yuksira lan yento ngakeaken sapa talibul ilmi min qauli la haula wala quwata saking ucapan la haula wala quwata ila akhirih. Ora ana daya, ora ana daya wala quwata, ora kekuatan iku maujud illa billah kejaba kelan pitulunge Allah al aliy kang luhur al azim kang agung. Mane wassalatu lan maca shalawat ala nabi ngatasen nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya termasuk lancar rezeki. Wayakula mane jayakulu mau nasab lan ngucap sapa tawali bulmi yaumal jumaah ing dalam dina jumaah sabina kelawan 70 apa ne marrotan ambalane maca Allahumma ing lafat Allahumma Allahumma do Allah agni mugi nyugiaken panjenengan. Mugi nyugiaken panjenengan ni ing kula bihalalika kelan barang halal panjenengan an haramik atau saking barang haram panjenengan wakfi lan mugi nyukupi nyukupi panjenengan ni ing ingsun bifadlika kelawan fadl ya anugrah panjenengan amma sa aman atau saking wong siwaka kang saliyane panjenengan iki ya di iki diwaca dina Jumat ping 70. Paling enggak lewat susu searek lanang lek mari salat Jumat setelah salam salat Jumat belum berubah posisi dari tasyahud au akhir dari tahiyat akhir ojo berubah maca sabiyat kulhu fi bismil apa Fatihah pitu kulhu pitu falak pitu nas pitu terus maca donga Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id rahimu ya wadud agnina bihalalika an haramik wa bi ta'atika amal fidatika amal siwak doa Allahumma ya ghani ping papat iki keutamane ya kanggo jalbu rezeki sampai Jumat maneh insyaallah sing maca iku gak kekurangan rezeki sampai Jumat yang akan datang Jumat lagi maca maneh berarti gak tau entek rezekine Allahumma amin terus maca apa ilahi las tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li fatawaw firdunubi fa innaka ghafirul dhambillah iku mari Jum'ah rungono rek diwaca ping 5 fadilah ya apa wong sing maca ilahi lasul fir sampe rong sihir iku lek diwaca ping 5 lek mati mesti nggawa iman tanpa ragu bukaan nang kitab i'anatut talibin juz 2 bab Jum'ah utawa nang kitab hasyiatul bajuri sarafatul qorib bab Jum'ah an Abdul Wahab Asy-Sya'rani mangqara hadzainil baitaini mata alal iman min ghairi syakkin. Abdul Wahab Asy-Sya'rani dawuh sapa-sapa maca rong bait syair iki setiap dina Jumat utawa malam Jumat maka menilai mati mesti nggawa iman wa nuqila an ba'dihim ada badul ulama yang mengatakan dibaca ping 5 setelah sholat Jumat jadi arek lanang terutama lek mari Jumatan ojo buyar dhisik maca sabiyat ping 7 ya Fatihah itu kulhu itu falak itu nas itu yagoni ping 4 kemudian ilahi lastul firdausi ala ping 5 iki gede fadilahe. Lane ada suatu ke saya pas ngisi pengajian di kampung-kampung ana wong lanang wis tuwa Pak kula kepingin satu amalan sing menjadikan kula dadi husnul khotimah ya apa carane oleh husnul khotimah tawara wah aku dudu pangeran ya sing kaya husnul khotimah sul khotimah iku napa Allah ya apa carane guys sampean ben mari Jumat maca ilahi lastul ping 5 mari Jumatan diwaca ping 5 lek arep wedok ya pokok dina Jumat maca iku iku keutamaane lek mati mesti nggawa iman berarti lek mati nggawa iman mesti mlebu swarga Allahumma es iki mirip ambek dongane aman siwaka wa yaqula lan maca maneh to ngucap sapa talibul ilmi hadza sana ing ikila pujian to pengalem kula yaumin dalam saben dina walailalan bengi endi rupane ngucap Allah anta ing lafat anta mana ni anta utai panjenengan iku Allahu Allah al azizu kang mulya al hakimu kang ahli hikmah iki diwaca kula yaumin walailah yo jalbul rizki mana jalbul ghina
antau te panjenengan iku Allahu Allah al-maliku kang ngerajai, al-kudusu kang suci, antau te panjenengan iku Allahu Allah al-halimu kang aris, aris iku lemah lembut, al-karimu kang mulya, antau te panjenengan iku Allahu khalikul khairi, aja rire khairo, khalikul khairi, apa khairo? Khairi mudhof ilaih, ya, khalikul khairi kang dadekaken kebagusan, wasyari, aja wasyara, wasyari lan elek, kecuali lek diwaca ngene kene khalikun al khairo kene, lek khalikun ditanwin khairo dadi maf'ul kene, karena iki cara alfiyah diarani idhofah lafziyah, isim sifat dimudhofno nang makmule tujuane li takhfif. Jadi sebener khalikul khairi wasyari. Antau te panjenengan iku Allahu khalikul jannati kang dadekno swarga wan nari lan neraka. Alimul ghaibi kang ngawerui barang samar. Barang samar wasyahadati lan barang kang ketinggalan. Barang sing ketinggalan cukup. Alimus sirri kang ngawerui barang kang samar. Barang kang samar wa akhfalan luwe samar. Luwe samar. Antau te panjenengan iku Allahu al-kabiru kang agung, al-muta'ali kang gumedhe. Asal muta'aliyu meniku. Jane ana yae iku. Isim mangkus sak kelebonan al iku yae dipasang. Al-muta'aliyu. Antau te panjenengan iku Allahu khaliqu kulli syai' kang dadekaken saben syai'. Antau te panjenengan iku Allahu. Qala rahimallahu taala Allah. Dayanun kang banget oleh males mana nih? Oh dimudhofno. Dayanu yaumil kiamah ya. Kang banget oleh males ing dalam dino wales. Din niku mana balesan? Oh kiamat lah. Dayanu yaumil kiamah kang bales ing dalam dino kiamat singkat. Lam tazal ora gingsir panjenengan. Wis walam tuzalu lan ora den gingsiraken panjenengan. Antau te panjenengan iku Allahu la ilaha rana pangeran iku maujud il anta kejopo panjenengan antau te Allah antai panjenengan iku Allahu al ahadu kang siji as samadu kang den sejo lam yalid ora mutra sapa Allah wa den putra akan sopkan. Katakan Tuhan itu satu ngajero meramah ya. Walam yakun lan ora ono carane maca dhisik sapa ahadun wong siji iku kufuan madani madani lahu maring Allah ngono rek lek maca iki oh, Quran itu betul-betul sastranya tinggi sekali kan dedek kabeh iku kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuan ahad. Kenapa ada asal urutannya kan walam yakun ahadun kufuan lah. Lek iki diurutno kaya iku gak cocok ambek dedek emang. Lah ngene lan kul wallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun ahadun kufuwan lah. Lho kan gak enak. Iki balago iki. Nanti ana badek-badek semacam sajak-sajak koyo pantun-pantun iku awal akhirnya kan padha kan? II kabeh, AA kabeh. Dari mana datangnya linta dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Lah, padha mengene iku. I I A A. Nek bahasa Indonesia kaya ngono iku. Antau te panjenengan iku Allahu. Tabalani walam yakun ora ana sapa ahadun iku kufuan madani, madani lahu maring Allah. Antau te panjenengan iku Allahu. La ilaha orana pangeran iku maujud ila anta ar-rahmanu kang duweni sifat rahman cukup ar-rahimu kang duweni sifat rahim ya ar-rahman niko al-mun'im bijala'ilin ni'am ay usuliha ay ar-rahim al-mun'im bidaqa'ikin ni'am ay furu'iha bukan nang i'anatu talibin jussi jiu maknani rahim itu apa rahman apa wenak nang i'ana itu. Antau te panjenengan cukup ar-rahmanu kang duweni rahman beres rahimu duweni rahim. Antau te panjenengan iku Allahu. La ilaha ora ana pangeran iku maujud ila anta.
jawab panjenengan. Al maliku kang ngrajai, aku kudus kang suci. Assalamu kang paring selamat. Ya, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya utus fahayina rabbana antaute panjenengan iku assalamu. Wa minkas salam dan dari panjenengan keselamatan lan iku saking panjenengan utai keselamatan. Wa ilaika lan maring panjenengan ya utu bali apa assalamu. Kan ngono kan? Antas salam wa minkas salam wa alaikum salam. Fahayina mugi menghormat utawa nguripaken panjenengan nak ing kita bisalami kelawan abdus salam. Al mukmin. Selamatan. Pokok jeneng gak ono api kaya jeneng Abdus Salam pokoke. Saiki wong nang donya kon mondok iki apa tujuan? Sijine lak slametan. Kepin slamet donya? Ya iku salam iku manane. Kon numpak mobil nang dalan siji ndoleki slamet. Apa kok kepin slamet iki? Al mukminu manane ai al musaddiq ndi maulafate. Al mukminu ai al musaddiq kang ngestokaken maknane nang syarah iku. Wis. Al musaddiq bi nafsi maknane. Al muhaiminu kang nginjen-nginjen. Neliti sing nemen iku nginjen-nginjen. Al azizu kang mulya. Al jabbaru kang merseso. Kang merseso sifate Allah kabeh iki. Ndi mau. Al mutakabbiru kang gumedhe to sombong. Qala rahimahullah ta'ala terusih la ilaha orang pangeran iku maujud ila anta kejaba panjenengan Allahu tawi Allah iku al khaliqu kang dadekaken al bari'u maknane ya padha dadekaken dadekaken tanpa contoh iku bari wis padha maknane lah al bari'u tegese dadekaken al musawwir bila misalin ya al musawwiru kang ngerupakaken to gambar ya lahu iku kedue Allah al asma'u te biro-biro asma al husna kang bagus husna muhtamil muannats lafat ahsan utawa husna itu nyifatil asma sing jamak iku yusabbihu lahu ma bis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim yusabbihu nyucikaken mensucikan lahu maring Allah apa ma barang fis samawat ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi wa huwa utawi Allah iku al azizu kang mulya cukup al hakimu kang ahli hikmah wis meneh wa mimma lan iku diwaca mau ana keterangane ndukur mang ya kula yaumin wa lailatin meneh wa mimma lan iku saking barang yazidu kang nambah apa ma fil umri ing dalem umur al birru tawi gawe bagus. Uang sing gak umure dawa iku wong sing apik. Wong nek apik kuwi akeh sing seneng, akeh sing ndongakno. Dadi umure dawa. Siji penjahat, akeh sing ndongakno nang matek. Wa tarkul adza lan ninggal ngelarakaken, jangan sampai berbuat menyakitkan kepada siapapun. Wa taukiru syuyuhi lan ngagungaken pira-pira wong tuwa. Ngegungno wong tuwa iku ya nggare dawa umur. Nah, iya. Sampeyan nek kepethuk wong tuwa, mbok lanang mbok wedok. Ketoke tuwa, takonono. Sampeyan pinten umure, Mbah? 80. Alhamdulillah. Sampeyan hormati, insyaallah sampeyan ketularan iso dawa umure kaya iku. Ya iku. Wasilatur rahimi lan nyambung sana. Mane iku? Gawe rezekine lancar iku. Wa yaqula lan yen to ngucap sapa talibul ilmi khina yusbihu nalikane melbu isuk. Manjing isuk padha sapa talibul ilmi wa yumsi lan melbu sore sapa talibul ilmi. Wes kula yaumin dalam saben dina diwaca ping pira salasa marot kelawan telu piro pira ambalan. Maca ngucap subhanallah maf'ule yaqula ing subhanallah. Manane kelawan mau sucine Allah. Iki dadi maf'ul mutlak amile dibuwa ai usabbihu subhanallah. Mil almizan kelawan sak kebek-kebeke timbangan, sak penuhi kebek-kebek timbangan wa muntahal ilmi lan notoke ilmu wis ngelah wa mablagor lan notoke atau puncake ilmu wa mablagor ridho lan gontu mekani ridho wa zinatal arsy lan timbangane arasy wala ilaha orang pangeran iku maujud illallahu kejaba Allah
padha ambek mau mil almizan kelawan sak kebake timbangan wa muntahal ilmi lan puncak tonotoke ilmu wa mablagha ridho lan gontu mekani ridho wa zinatal arsy lan timbangane arsy wallahu ta'ala Allah iku akbaru luwe agung mil almizan kelawan sak kebek-kebeke timbangan wa muntahal ilmi lan notoke ilmu wa mablagha ridho yo gontu mekani ridho wa zinatal arsy timbangane arsy. Wes iku diwaca ngono mangku la yaumin 33. Manawi ayah tariza termasuk nggarai rezeki umur, nggalai umur dawa iku ngene. Ojo gampang-gampang ngetok-ngetok wit-witan. Di depan rumahmu ada tumbuh-tumbuhan sing sekirane gak ganggu ojo diketok. Lek pancen sik teles, ono wite po, wite jambu, gak ganggu jarno ae. Nyati cek dawa umurmu. Kabeh-kabeh diketok kecuali darurat. Iki wayah tariza lan ngento ngedoi to ngrekso to libul ilmi angkot il asjar saking ngetok piro-piro pohon piro-piro wit-witan arot bati kang teles sing si urip maksudnya nek mati ya ketok nae illa inda daruro kejaba nae daruro kecuali pohone si teles diketok pola ate gaya terop ate mantu misalnya ya ketok en darurat. Mana wa isbagul mudu lan nyempurna akan wudu iku ya nyembat na umuri dawa yazidu fil umri nyempurnakan wudu lek wudu sing sempurna wa sholatu lan sholat bitakzim lan ngegungaken mane wal qiranu lan barengaken barengaken penal haji wal umrah antarane haji umrah haji qiran to haji tamatu haji ifrad haji qiran mane wa hifdzus sihati lan jaga kesehatan sing garai dawa umur mane menjaga kesehatan wis maklum iku. Jadi olahraga isu laku-laku aja olahraga ndukur kasur tok ae. Itu ya penting iku. Wala buta lan ora kena ora ayata alama saking yen to belajar talibul mi asale min ayata alama. Huruf jari dibua iki nasope binazil khofit. Akeh karena jatuh setelahan. Ayata alama saking belajar sapa talibul ilmi syai'an ing syai' minat tibbi saking ilmu tib ilmu kesehatan walhasil ilmu nyowo-nyowo kayak kesehatan dan seterusnya itu nah iso mane wa tabarokah lan yen to ngalah barokah sapa talibul ilmi bil athari iklan pira-pira dawuhe sahabat dawuhe sahabat alwaridati kang tumeka fit tibbi ing dalem ilmu tib. Jadi ono kan kitab-kitab ulama-ulama biyen sing nerangno tentang cara pengobatan-pengobatan. Aku tahu melok ngaji kilatan tahun 95. Kiai Abdul Hanan ya, kewakean. Beliau masih hidup sekarang. Ngaji kitab Ar-Rahmah fit Tibbi wal Hikmah karangane Imam Jalaluddin As-Suyuti. Lah iku yo kitab-kitab cara meramu-ramu jamu-jamu barang. Ulama biyen iku luar biasa. Sembarangan iso. Qur'ane wapal, hadise hebat sembah, sampai enggak jimat-jimat ya ono, ramuan-ramuan ya ono. Alladzi jamaah kang ngumpulaken hu ing lho kok jamaah hu. Wa tabaraka billah. Ya bener. Kang ngumpulaken ing tip tip fi ilmi tip maksudnya kang ngumpulaken ing tip sapa Syekhu Syekh Al Imamu kang dadi Imam Abdul Abbas tegese Abdul Abbas Al Mustaghfiri kang poso mustaghfiri. Dikumpulana di fi kitabi dalam kitabe Syekh Al Imam Abdul Abbas. Sifate kitab Al Musamma kang den arani apa kitab Tibbin Nabi kelawan aran kitab Tibbin Nabi. Jadi beliau punya kitab Tibbun Nabi. Sing aku duwe gak Tibbin Nabi, Tibbun Nabawi. Ono kitab jenenge Tibbun Nabawi. Di sana ada cara supaya wong wedok gak iso meteng, diuntali apa? Iki alami. Bae sing maten anyar kepin awet si andulinan dhisik gak pindho anak. Gak ada kabeh-kabehan. Ada buah. Lek nabi biasane nang kene iku nang kuburan iku ana wite kejaran. Iku ana kembangi terus ana isine iku. Iku lek diuntal wong wedok siji setahun gak meteng. Loro ya rong taun gak meteng. Iku nang gene kitab Tibbin Nabawi. Tapi aku gak jajal, gak pernah jajal.
Lah nang kitab Ar-Rahmah fit tibi wal hikmah iku wong wedok sing gak iso duwe anak, carane ngombe uyune jaran. Dan itu pernah dipraktekkan oleh salah satu guruku waktu guru nang sekolah napa nang madrasah waktu nang pondok. Aku ndek guru jeneng salah siji guru jenenge Ustaz Ghazi, wong daerah Jawa Tengah ngono. Rabi wis tuwa, ya. Wis tuwa, pokok rabine di atas usia umum lah, 30 lebih kayak rabi. Oleh pirang perang tahun gak duwe-duwe anak. Nyoba gawe kitab iku mau Ar-Rahmah iku. Di ngombeni uyune jaran. Gak usah kondo nang sewedok kondo gak kira kolu. Mari diombeni langsung metang. Wanae wake saiki. Ya semua itu ikhtiar. Tapi ya yang menentukan tetap Allah Ta'ala. Dan masih banyak nang kono. Ono mana carane wong wedok lek gak iso meteng dolek lawa. Nanti lawa lek. Batangi lawa iku didekek kasur, ditutupi sarung, ketika konser iku ditindik sing wedok. Lha iki temenan gak karo aku. Iku kata Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Ar-Rahmah fit Tibbi wal Hikmah. Ya jitu bakal nemuhu ing kitab kitabihi kalau bakal nemuhu ing kitabihi sapa man wong bakal nemu ing kitab sapa man wong ya tlubu kang nopri sapa man hu ing kitab. Ah wallahu tabi Allah walhamdu tabi kabeh puji iku lillahi tetep kedue Allah ala tamam ing atase sempurna kesempurnaan. Wassalatu ta'i sholawat wassalamu lan salam iku ala sayyidina muka yang atasnya sayyid kita Muhammadin dikese Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifate Muhammad afdolir rusuli kang dadi luwe utamae pira-pira utusan sifatir rusul al-kirami kang mulya-mulya wa alihi lan keluargane Muhammad wa ashabihi pira-pira sahabate Muhammad a'immatil a'lami kang dadi pira-pira imame wong kang padha. A'lam iku asal manane gunung, maksudnya wong alim. Wong alim diumpamana gunung ing dalam dukure. A'immatil a'lami kang dadi pira-pira imame pira-pira ulama senah pira-pira ulama ala mamarriduhur ing atase lewate pira-pira mangsa lewate pira-pira waktu to mangsa wa ta'akubil ayami lan gonta gantine piro-piro dino ya berganti-gantine lho alama maridur lewate piro-piro mongso wa ta'akubil ayam lan gonta gantine piro-piro dino wallahu alam. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Al-Fatihah susunlah hadrati almarhum al-maghfurlah Ki Haji Maimun Adnan wa ila hadrati ya Syekhina murabbi ruhina Ki Haji Ahmad Zainuddin Jazuli wa usulihima wa furuihima wa min tasaba ilahima wa min syaikhihima a'ada alina min barakatihim wa anwarim aswar fit daruni amin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جميع مشايخنا من أجازنا إلى منتهى رحمهم الله غفرهم الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wa salli ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biyam jamil ahwal wal afad. Wa taqdilana biyam jamil hajat. Wa tutahiruna biyam jamil sayyat. Wa tarfa'una biyandaka ala darajat. Wa tubalighuna biyaksal ghayat. Jamil khairat wal hayat wa ba'dal mamat. Allahumma ahsin naqibatana fil umuri kulliha. Wa ajirna min khizid dunya wa adabil akhirah. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا سترته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا طفلا الا ربيته واصلحته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها وسرتها برحمتك يا ارحم الراحمين.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tutawwilu biya ya Allah hayatana wa amaruna baqa'ana ibadatik wa tusakhikhu wa tukawwi biya satana wa abdanana wa tusallimu biya adyanana wa tuhassinu biya akhlaqona wa tuwassi'u biya arzaqona wa tuhassilu biha maqasidana wa tutayyibu biha dhurriyyatina wa taqdi biha hawaijana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi hadha ash-shahri shahri ramadan ya Allah a'idhu alaina ya Allah a'idhu alaina ya Allah sinin ba'da sinin wa awam ba'da awam bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana wa tilmidatina min ahli wa ahli al-khair wa ahli al-quran wa la taj'alna wa iyyahum al-sharri wa ad-dharr wa ij'alna wa iyyahum min ibadika as-salihin wa min al-ulama al-amilin ar-rashidin al-hadi al-mukhlishin fa'in tahabbin marzuqin min ghairi ta'abin wa la mashaqqatin. Rabbana akhtim lana bi husnil khatimah wa na'udzu bika min su'iha. Rabbana sallimna sallimna min al-afat wal 'ahat wal halakat wat tabi'at wal amrat wal asqam bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ya, yes, alhamdulillah telah khatam, mudah-mudahan bisa bermanfaat ya, walaupun ngaji posoan ya. Dari pribadi mohon maaf atas segala kekurangan. Kita tetap berdoa, mudah-mudahan kita masih tetap sehat walafiat tanpa kekurangan suatu apapun. Ya, umure panjang masih menang-menangi Ramadan-Ramadan maneh sebagaimana Ramadan-Ramadan sebelumnya. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.